Ayo, ayo klik. Orang bocor. Banyak klik, seket. Ayo lu, bang lu memang enggak loh. Penak, pokoknya dasi, gak dasi aku mau. Gak dasi, orang iso tangi. Layang aneh. Ayo, piye lah bocor. Butuh teh, jinta ayo. Eh dasi, ayo klik. 50.000 rupiah klip. Rp50.000 klip untuk kamu klip. Ayo, kemarin nambahin Pak Ir, nambahin Rai. Ayo. 150 klip. Teko Pak Ir. Teko Pak Ir 100. Teko aku 50. Tenang nih. Pak Bari 150 nih. Ayo. 150 iki. Teko Pak Ir 100, teko Pak Bari 100, teko aku dhewe 50 dene. Ayo. Ayo li. Ayo li, papa mampu li. 150 klip. Wis peri sithik gak apa-apa. Wis. Peri sithik gak apa-apa li. Ayo. Ayo. Ayo klip.